gitu, ada kintang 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 gitu, sui, ada kintang gitu, tobu, ada kintang gitu, latar sedak dah, ada kintang gitu, ada kintang gitu, ada kintang gitu, sui, ada kintang gitu, tak kintang gitu, madep sekret. Wayai, wayai, wayai. Ora krungu yo. Madhep nengen saiki yo. Padahal aku tak madhep nengger kene, coba madhep ngiwo. Yo wis tak apa-apa. Laporan dhisik. Paringi panghormatan maring juri saiki. Yo. Iko dawo Pak Juri sampun. Lapor, aja bunyi dhisik Pak Ahmad iki bunyi. Lapor. Peserta nomor gang 11 siap melaksanakan lomba. Ngap, matur suwun. Suara prank, Bro. Saiki daplang nengen saiki yo. Ayo. Aduh nih. Oh dia nih. Udunan nih lomba. Apa? Kange tulungi. Mudun saiki yo. Ayo. Yo. Saiki gentek hitung-hitung ya. Hitung-hitung saiki yo. Yo sangune to, sangune to ra. Piro kowe? 1000. Udah busi kangen lah. 2000. Kowe? 4000. 5000. Seburi? Lu rasa ngoni dene? Mare pasang kok. Sangoni juragane to masa makamu ngisini-sini. Wis tuwa sangoni mane yo. Saiki wayahe ngaso. Saiki yo. Ayo. Le. Remodi. Ngaso neng kene ora bubar. Aku wis ngomong yo, tak krungu no. Ngaso. Lho, si. Perasaan aku ngomong ngaso kok malah do linjing iki piye? Kene. Lemes kene. Durung saran sik, mau bar ditukano sarapan, tukake ngombe, barang kalir lho yo. Wis bentuk dhewe neh engko yo. Saiki ngadep gejejer saiki yo. Ayo. Hae, hae, eh, eh, hae, hae, eh, eh. Jaf, jauh saya orang kuat ngono itu jauh sudah tidak. Lo si, gue rela ngadu kau nopo le. Ngerti kok aku ngadu lagi, wis ngadu tak lagi le. Apa nih? Konco nih. Walah konco muto. Mas aku sih ngadu di apamu nubu rambutmu buat apa nih ngono. Saiki cek kelengkapan dewi-dewi. Saiki yuk. Ngono kok ganteng, lha sing elek sapa? Lho, nek iso. Te aku mau bar nyangon pe dhewe lho, iki ngapusi tadi. Iku tau tangi dhisik bosing to. Yo, saiki madhep nengen saiki yo. Ayo. Apa iku? Ajajanan Oreo. Apa kok? Dek kapan? Yo, saiki ketenan. Madep mojo ngiwo saiki yo. Ayo. Se, keren ngondi. Madep mojo ngono lho, kok malah ngomong mojo itu piye? Piye kok iso salah paham iku pirang? Madep mojok mono, mojok ngiwo, mojok ngiwo, ya ngiwo ini, ya. Ah pas, karo pas Suharyono itu, ya. Oke, saiki madep mojok nengen, saiki yuk. Ayo.
Setengah gen setengah yo. Setugel daplang nengen. Ayo. Hae, hae. Oh ya, oh ya. Hae, hae. Ah, ini kau ganteng ini ki. Cocok. Dek kapan ganteng bu? Yo, saya ki gentenan gerane ngale. Gerane saya ki mlaku ning panggonan saiki yo. Se. Kudu eling to ora? Eling to ora? Yo, eling yo wis tak balene neh. Oh yo, ngono sip, ngono. Mlaku ning panggonan saiki yo. Iwo. Asumsi, calo badan, kata orang yang ngelak berkenteni sawen-wen yang ini gini panasan, yo wes, saya ki melaku biasa, saya ki yo, melaku yo biasa ya sama kini orang gudok. Mas, kalau martabar yang orang ngagudok, melaku sih biasa yo. Wes dang ya, melaku sih biasa lagi. Melaku biasa saya ki yo. Dawet, dawet, cendol, cendol, dawet, dawet, madet, cekrek, madet, urung ayam madet kok madet, madet, balik, nengen saya ki yo.